Bagah gedhe dhuwur pideksa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune. Iki sapa? Utusan saka negara Ngamarta satriya Pringgondani Gatotkaca. Gatotkaca, ya kuwi sapa? Murid siswa Panembahan Begawan Durna. Darposura nguri saka pasir Kumelar. Mulya yen kepengin dawa umurmu, maju kepara ngarsa legane atiku. Kelakon remet diadi-awu, dadi ndok pengamun-amun kowe. Tak. Hei. Wah, mutiar kowe. Bu. Hei, hai. Ah, mutiar. Wah! Hei! Tak! Wah! Hei! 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 Oh! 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 Ya! Oh, baik. Wah. Antak. Hei. Wah. Oh, pat. Yo. Oh, hi. Oh. Wah. Ot mati aku. Oh. Hei. Wah. Wah, etian kowe. Hai. Ha. Hai do. Hei. Ah! Mendung mendiung
Mandung mantiong tatet kumilat undang teras boslesos guntur kegeteri mandung mantiong tatet kumilat undang teras boslesos guntur kegeteri Sudah karto mretartan tutam-tuning utama titi tetep dadi pangubahaning sampun Sang Resi menawi sedaya perkawis dipun rampungaken kanthi ubaling kanepson punika mboten prayogi tembinipun kula aturi ngagem sipatipun Brahmana tanduk aris ulat manis. Lah banjur saiki karepmu piye Semar? Kowe arep matur apa marang Pandhita Durna? Jane kula niki nggih bingung. Sapa-sapa kepengin boyong Semar? Sapa-sapa kepengin kecondhokan Semar? Mila ewuhaya raosing manah kula menawi kula nemtokaken dhateng sewiji-wiji. Mengko ndak dikira Semar niku mboten adil. Mila Panembahan sareng kula manekung dhateng purbaning Kang Kawasa. Tumunten dewa paring wangsit dhateng pun Semar waton saged mujudaken Sekar Pudhak Tunjung Biru. Sinten kemawon inggih punika ingkang saged mujudaken Sekar Pudhak Tunjung Biru inggih niku ingkang kecondhokan Semar Badranaya. Sekar Pudhak Tunjung Biru lakar kados mekaten Panembahan. Ya Durna ora kabotan minangkani. Durna ora kabotan minangkani reruba kang kok suwun Semar. Sing jenenge kembang kuwi mesti tukule ana Madyapada, ana ing bumi. Mula Durna bakal ngubengi jagat iki. Munggah gunung mudhun jurang paribasane. Yen wis kelakon tak wujuti wujude Sekar Pudhak Tunjung Biru, kowe kudu gelem tak boyong mapan ana Ngastina. Aja nganti cidra ing ubayahe Semar Badranaya. Gulu kula ingkang dados tumbal menawi kula cidra ing janji Sang Resi. Kados pundi Kyai kabar kawusananipun? Anoman kula wonten dawuh
Baliya ana Pancawati. Matura kelawan bendaramu kinen mujuti Sekar Pudhak Tunjung Biru. Napa sing dak suwun mesti panjenengane kabeh bendaramu wis padha tanggap. Tumuli mengko mesti panjenengane sinuwun Prabu Rama bakal rawuh ana ing Nuswa Jawa kene Anoman. Makaten. Iya. Menawi tetela makaten keparenga kula nyuwun pamit Yai. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Senggana. Siwanayantaka apa ya Gatotkaca kok utus bali ana pepunden Pandhawa matur babakan Sekar Pudhak Tunjung Biru minangka dadi syarat sarana amboyong Siwanayantaka. Saene nggih mekaten, apike nggih ngono. Nek boten mekaten mangke Semar ndak diarani Mban Cinti Mban Ciladan. Mangke cekap setunggal ing antaraning Pandhawa gangsal. Cekap setunggal ing antaraning Pandhawa gangsal ken madhep dhateng Semar kalih ambeta wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru kala wau Ndara Gathut. Ya yen pancen kaya mangkono luwih dhisik aku nyuwun pamit. Ingkang ngatos-atos Ndara. Karitane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine pindha ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item anggonku nunggu marang tekamu sakloron kepriye Lesmana Murdaka kang sarta sira Wanoman entuk gawe apa ora duh sang marating jagat Kyai Semar paring dawuh sinten kemawon saged amboyong Kyai Semar menawi saged mujuti Sekar Pudhak Tunjung Biru sedaya kala wau awit ingkang ngresakaken boyong menika Kyai Semar boten ngemungaken Praja Pancawati nanging ugi saking Praja Ngamarta dalah Praja Ngastina. Ya jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara. Yayi Lesmana Widagda wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh Kaka Prabu. Yen pancen kaya mangkono isih ana pakaryan kang kudu sira lakoni. Mara upadinen baya ana ngendi dununge Sekar Pudhak Tunjung Biru kuwi mau. Yen to pancen jagat iki mau ora ana tukule kembang mau, ndak keparengake munggah ana kahyangan. Nyuwun pirsa marang para Jawata menyang ngendi papane kembang kang winastan Sekar Pudhak Tunjung Biru kuwi mau Lesmana Murdaka. Lho nggih lakar kasinggihan.
prastawa dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kalilan kula nyuwun pamit madal pasilan. Anoman kula wonten dawuh Sang Marting Jagat. Jeneng sira uga tak keparengake ndombani lakune Yayi Lesmana Widagda. Ngestakaken dawuh nyuwun pangestu Dusinuwun. Pangestu Kugum Raja kaya banyu seduda, aja nganti gosong sing dadi rasamu sakloron. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang kanjing horak obah kang pratala linduping pitu sehari. Jagat kasirep sanoyan toko Citra guyu laka-laka pranyoto kaprabawan miyos sang Badranaya sampir sumanting teluyo gandeng dulai sadulit rasa sedina kaya setahun rana rene kaya wong bingung
rina wengi tan bisa turu amung tansah mikirke sliramu wewayanganmu katone netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen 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 aku kangen sliramu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ketemu meneh ana ing season 2 intermezzo patet songo kang winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya Truk. Becik kang isih nunggoni ana ing lokasi, ana ing TKP, nggih Mas Gareng. Becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune, Dik Petro, Dik Bagong. Anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya, Truk. Wis, yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan. Tolok ukur penonton wayang iki ya nganjuk. Kok ngono ha ya no? Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya, Truk? Nggih. Tenan kok Mas. Penggemar wayang iki sing ora kakean rewel ya penggemar ana laladan nganjuk. Ngono, Gong. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane. Mergo penonton nganjuk ki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan nengenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi iki wis ngerti sangu saka omah, ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa iki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Kang. Cara jajan ngono, aku arep mangkat saka ngomah tuku soto, ya toh. Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi. Kuwi tegese iso empan nggawa papan. Mergo sing marake ora tentrem, penggemar siji lan sijine kuwi ya mergo saka ucape wong-wong sing ora ngerti apa-apa kuwi mau Mas Gareng Dik Bagong. Oh ngono, Truk. Ngono Mas. Mongko jaman sing saya maju saiki okeh Gong, wong kaya ngono kuwi, wong toksik ngono kuwi akeh banget. Ngono, Wong kuwi mau yen ngomong tanpa dipikir, akibate piye wis babar blas ora dirasake. Mergo omongane mau tanpa rasa, waton ngobahke lambe. Oh ngono, Ning wong kaya ngono kuwi mau jane ora ana apa-apane. Jal, tuk deloken karyane nak ora ana. Isane mung cangkeman kuwi. Mula iki uga pembelajaran. Aku Mas Gareng Dik Bagong ngadepi tahun-tahun politik iki kudu kebak ing pangati-ati. Oh ngono ya, Lek. Iki wis mulai memanas. Ha nggih. Tahun 24 tahun ngarep Indonesia arep duwe gawe geden-geden, ya toh? Pesta demokrasi. Mula aja nganti gampang ditukumba, utamane warga masyarakat kang mapan ana ing Kemloko Legi kene. Beda pilihan aja nganti jotosan. Wah ya. Beda pilihan kena ning aja nganti ngerusak marang kerukunan lan paseduluran ya, Dik Petro. Nggih. Mergo napa to Mas Gareng? Kerukunan kuwi kebutuhan yang abadi. Nek nggur pilihan kuwi ben 5 tahun pisan, ben 5 tahun kuwi mesti ana. Ning aku percaya kok Mas Petro. Piye Bagong? Warga masyarakat kene iki wis pinter kabeh, ya toh? Ora gampang dikusiri karo sengkuni-sengkuni sing bakal ngobak-ngobak katentreman lan kerukunaning warga. Wis do melek politik kabeh. Nggih, bagus. Bener, Gong. Mula saling berkaitan apa sing awake dhewe rembug karo rangkaian adicara bengi iki. Ya kuwi Sumpah Pemuda, ya toh? Sumpah Pemuda kuwi cekak
Aos isine ya toh bertumpah darah satu tanah Indonesia, berbangsa yang satu bangsa Indonesia lan berbahasa persatuan bahasa Indonesia. Oh ya. Yo alam-alaman. Rembukan guyon karo diselingi tembang-tembang. Nganggo bawa mumpung ana Mas Heru. Oke. Pelok. Monggo Mas Heru. Katuran bawa kagem uran-uran wonten ing pagi hari ini. Kinanti mawon. Oke, kinanti niku tegese dinteni. Jan kangen karo suarane Mas Heru. Ya. Manah kang ketaman wuyung tepung wong kang ayu kuning Kelambine Mas Heru oren ki aja leren. tidak parengiren. Kang Maji to. Yo. Susah lamun den lap lekno darmanekat dahsup manding aku alpan ora tau roh ya. Wis metu ya. Tokne ae. Yo. Sanadyan namung sedhela nambani kangening ati. Dijawake apa terus? Ayo gawane no angenteni. Sapa? Sek. Lilir sek. Sri Wahyuni. Nggih. Sri kuwi pari rezeki, wahyu ki kewahyuan. Uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan. Waduh. Ayo, angenteni sik. Oke. Gedimen ta suaramu? Ngelokor nembian. Ya. Sak nyandake nggih, Mas. Oh, iya. Iya. Yuk. Aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu dening wayu semip sirane kengku Daku semua papu jaku Alon-alon bae ora apa-apa. Santai. Nek guyu tapi ora serak ya. Enggak aman kalau Lembang. bicara. Kalau nyanyi enggak tekan. Ora apa-apa. Aja banter. Oper-operan mawon kalian Mas Heru nggih. Oke no. Ya. Ya.
jaluk jo citra janji duh ni masira wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah nganteni Kowe nek pacaran Joko kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. Ora. Aja ngrungokne gurem cecer ya, Sek. Iso ngeslong itu. Ngeslot. Ya. Kledang kae teka pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali kalon-lonan sing kepenak katur para penonton ingkang taksih lenggah wonten ing Desa Kemloko Legi. Aja kemaki tor, biasa wae. Kepret pisan wae. kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah nganteni Yeah.
Kok lumrah sinden suarane entek iki lumrah. Ya ta? Heeh. Nek jare emang di lokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tau ya. Mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. Nah aku selalu fit toh. Wah iya. Ese ra ngombe kok kuwi. Ya. Heeh. Status ning karaoke. Karo emotikone banyu crot. Ya, entekno. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra gelang alit balot bisa saumpama aja lali kaleku Tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus. Heeh. Luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cedhak omah banget kok Werungotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isu-isu. Mergo ya sekolah malam Senin sesuk iki. Biasane 3:30. Sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kok Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Heeh. Serampat. Yuk. Durung diresiki lho. Aja nganti diresiki ben ngene malah mending, guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karepen gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengke. Waduh. Wo sayang istri sayang anak. Oh ngaten nggih. Nggih. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh ngandut. Nggih ya lah niku lho. Nggih. Nggih, bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Saya ora tau bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku bagus.
anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho lho. Sik balenono, gak penak. Lho maksude mestine kesawapan anu wahyune barokah. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho, Tak dekek omah ki engko disuluh tangga. heeh. Jak tanggapan ki kerayaan yoga, makane tak kek omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambit. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah to. Victor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh, kok wis tau pedhok to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah tor. Iya. Kita serampat ya, serampat neh, yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki biyen iki. Oh tenan apa ora sampeyan iki? Wow. Iya anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Saya tandai bangun dasar ayu ora mokal atiku dadi goting mesamun sadene aku wis trima Biyen kelar lho tor aku tor. Saiki kok ndak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes mun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Nek sabane Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Sikile lurus. Nah, lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. iso ora? Iso apa ora? Baleni neh. Lah, ora iso. Ngadeg. Ndodok. Victor, Sikile lenggah. lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sapa ora? Ya panggang ini sik. Lah mong Victor apa ora gojelan tangan iki? Lurus sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delontun. Alah. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lha ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah, kula niku duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia niku Ya. jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Dadi mau gimana pun tetep unggul aku. Les boten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasa. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Lah goblok kowe iso. Loh,
Kecil. Pinter lho ngeten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile pira? Papat. Jenenge sapi iki engke sapa? Ah. Lho, mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? Ora. Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. Sabar. Lah kok nggur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku ya ngono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus nggih, dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih, betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Baskom. Alah, baskom agek siji. Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Amung siji tok nek aku lha mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah kuwi tok paling. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan N. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Aku nesu. Ora oleh nesu innallaha ma'asabirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lha iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000 lho. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pinto, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. Tanpa nyinggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso mudar kowe. Alah, kowe kok malah mlebu jero blangkon, Malah dadi kuro. Ora iso to? jenengan napa saged? Iso. Carane. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Oh iya lho. Wah, Wis tak cekel. Bukaan. mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Lho. Duit pironan kowe? Asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret aku 5.000 kono ngeketan iki. Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Kalami bawa wisan. Nyuwun sewu lho, nek ngeten-ngeten iki nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Kilon. Duwike kilon. Kayak rosok apa sih? Dang. Anakku sing cilik kelas TK TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Cuh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok sangoni piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Nek rantek Jewer ndase, sok kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mung dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Yen Yen kalah 200.000 gor ini. ya. Kotok-kotok kunine. Kodok. Suara. Ya kodok no. Wah, malah penak ngene Mas. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. ada. 150. Dhuwit karo kodhok milih. Kodok. Ngene. Centong. Jare Jare entuk kodok entuk 50. Lah iya to.
Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodok. Iya. Jawaban sak liyane kodok dhuwit balik. Iya. Yen kalah 200.000 gorene. Heeh, otok-otok unine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodok milih. Kodok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener ta, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas ya dhuwit kurang. Kok Mas? Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih, nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Tetembangan. Oke, Nggih. niki dijik ditegani. Selamat. Winginane dhuwit materi ngene iki musuh dagelan bablas ya. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus Pun. mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Oh, kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung kena lambis mak. Wah, alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Lho. Apa? Apa weh? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Ayo. Pamintaku. Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Rasa. Ngetes Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jago? Suaramu apik men lho. Lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Mung gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Adi kira kintel kono apa kok ya. sekintel. Lanjut. Go. Hing sarina sawengine Datan kinggang sarambut tene sapa lamun adot caketing ati hati-hati mundur nek wong golek kodhok. Oh Mas Heru. Golek kodhok. Yen cedhak tansah ngulat Sida asetu mbok lambene iki biasa ngono lho. Kaya kloset. Ngece modele dhewe-dhewe lho Tor. Pindho mimilan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Hayo Nimas bareng hanetepi wajib. Sido asebe praya Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manut. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucut. Zaman lagi
susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika Dik niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genu ae. Saking penake kok ya. Macam gunu ae bal bekel. Dik niken. Dalam. Mau milih wong loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Api. Malah sip. Malah sip itu. Padha jembuke. Oh, lho. Jembuke apa jembuke? Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, Lah ngadeg kuwi. Ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? boleh iki lho. 1 2 3. Lah, Oh, enak ya. Ngono kaya apa jenenge waktu terbalik ngono kae lho. iya. Weh, Kayak kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ra. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihannya Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Kesah. Ora Dek apa-apa. niken. dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba-coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Woi, Mbak Niken. Sama. Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman Ah gitu. coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Oh, Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek, Mas. Suyat bojo punang pinanganten Ora ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Sriat Mojo punang pinanganten daup. Atmojo. Niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Aja. Manten po ngarep Ndi? bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Bae gantal. wis. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah. Ya ki panganan. Kowe iki bae. balang-balangan sampun wingko mbok lho gedene nggur sak Atos kuwi. sak menika Ora atos iki. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Heh? Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, Manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah Lah iya. Nek aku sing sungkem perang balik asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Cek. Lek Mas Hub gak sido Mas mantene sangklir. Ya Kurang lho, balang-balang. Ya bener lho wing ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok bayi dak ilang lho. Ki masa sih tok. Entek iki. Karek sitok didak wajan. Hei. Weh ta ya. Yo. Kuyo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Ya Victor? monggo. Mangga Ah. Apa sing pelok bebas ledek. Ah, pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo. Ya Dik. iya to. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya.
Ayo Mas. Apa? Dibas. Sing gampang ae jambu alas ya ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet. Nganu Niken ya, Mas. Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, puntik Enak bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangetan men. Napa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lah kok dikon ngempul. Masa ngempul to? Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi dia duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul.